Jadi makanya pangeran lorong ya, ono pangeran sing asli, ono pangeran palsu. Nek pangeran palsu iku Allah, asma Allah. Nek pangeran sing asli, sing duwe asma Allah. Sampeyan kulo ngajekno tauhid, jan duwe pangeran sing asli. Mergo nek gak ngaji tauhid jan duwe pangeran tapi palsu. Sampeyan gak tau diceritani ngono, apa meneh para ulama wala gak tau ngomong ngono. Ngawae dhewe gak ero. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La hajo dina bil dabar Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabi ajma'in lahumul fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala timma sallallahu ala timma sallallahu Bismillahirrahmanirrahim. Halatim. Salatullah salam. Allah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah salam. Ala Yasin Habibillah Tawassalna Bismillah Wa Bilhadi Kullimu jamitin lillah Fi anil bati ya Allah Nomor siti malaikatimi Namar lora malaikat Mikael Namar jallu malaikat Israfil Namar malaikat Israfil Nomor lima malaikat mongkar Nomor enam malaikat nakir Nomor tujuh malaikat rakir
Namar wado malaikat hadir. Namar sama malaikat malik. Namar sabana asma kabe ake sepulo ito kabe wajib waro nomor siji kitab daurat kagumane Nabi Musa nomor loro kitab Zabur kagungane Nabi Daud nomor telu kitab Injil kagungane nomor bapak kitab Al-Quran kagungane Nabi Muhammad Adam Idris Nuhud Saleh Ibrahim Allah Ismail Islam Yaakob Su'ir Harun Musa Dawud Sulaiman Yusuf Zulkin di Ilyas, Ilyasah Hayyum Yunus Yahya Isa Muhammad Asma Kabe Ake Islami Wujud Hijam Baka Al-Qawadisi Hiya Muhu Binafsihi Fahdaniyat Kudratin Ilmu Khayyat Sama Basar Kalam Qadiran Muridan Aliman Faya Sami'an Basiran Basiran Mutakan Kami beritahukan, kami beri kebebasan untuk orang umum. Silakan walaupun gak ngaji tauhid, terus mengumpulkan warga, tamir dan sekitarnya, tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat untuk mengundang saya, gak usah ngaji, tanya jawab saja boleh.
Tapi kalau guru saya dulu tidak ada pandangan seperti itu. Karena dianggap membahayakan kalau tidak ngaji, langsung bertanya. Tapi kami sendiri secara manual berani membuka, walaupun gak ikut ngaji tauhid, terus tanya jawab bebas soal agama, boleh, silakan kami diundang. Dan dipersiapkan pertanyaan yang aneh-aneh. Bapak-bapak, itu adalah sesuai dengan isi hati kami untuk mendampingi ilmu tauhid dan Al-Quran. Saya resmi menjadi pendamping ilmu tauhid dan juga Al-Quran. Kenapa? Karena orang berani berdalil tapi tidak sesuai dengan dalil. Akhirnya saya dampingi dua hal, ilmu tauhid dan Al-Quran. Berikutnya tauhid, monggo halaman 26. 26 apa 27? Oh, 26. 26 akhir balik nggih. 26 akhir. Setelah ini kembali kepada halaman 1 untuk melayani jamaah yang barusan hadir. Supaya nyambung. Silakan, yaitu nafsu nomor berapa? Nomor 4. Nafsu mutmainnah nggih. Silakan bersama-sama untuk disimak. Berarti satu periode untuk mendalam. Baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 4. Nafsu mutmainnah. Balane ono 6. Rupane. Loman. Tawakal. Ibadah, syukur, khosiyah, ridho. Nomor 5, nafsu rodiyah. Balane ono pitu, rupane, mulya, ikhlas, aris, waro, riyabo, wafa, juhud. Nafsu nomor 4 adalah nafsu yang baik. Yang jelek itu cuma 2, 1 dan 2. Adapun 3 sampai 7 baik semuanya, Pak. Gak berarti nafsu jelek, enggak. Tapi pengumuman bahwa nafsu belum tentu jelek. Yang menyebabkan jelek itu punya nafsu, tidak punya akal. Ngaji syariat iku nafsu. Ngaji tauhid iku akal. Yang benar itu kedua-duanya. Oke, nafsu iku apik. Buktine sampeyan rene ya bernafsu. Aku cek ngerti Allah le. Aku tak melok ngaji lo bernafsu. Ya, aku tak nyekolano anakku meneci oleh penggawean lo nafsu. Sing enak aja jagakno penggawean po, Pak. Sawangane kok gak niat dole ilmu ya. Nah kayak kula biyen sekolah sono-ono e, Pak, sekolah swasta ngono bareng. Gak peduli sekolah swasta, sekolah negeri, Bu. Gak boleh fanatik. Anak kula kabeh kula sekolah no swasta. Gak ketinggalan dengan zaman sekarang. Kula dhewe gak tahu sekolah umum. Agama terus. Gak ketinggalan sampai umum. Enggak. Aku ini gak jatuh ke sekolah nang ini gak esok mangan anakku. Kan anakmu sekolah nanti. Anakku sekolah ini Mandurasa. Mandurasa apa Madurasa? Paling jamu ini wong medale balik. Mandurasa. Jadi wong biar aku ngomong gak tete, Pak. Kok Madrasa ya Madurasa? Apa mana sing wong lawas nang momen iku nemen tutule masalah. Bismillahirrok maner roke. Mulai sapi lho, Pak.
tapi wonge gak pinter. Wonge ngerti-ngerti sama erone gumburi ana begeblok ngono ngerti wonge. Cuma mocoe gak teteh. Koiril magedau bi alaihim walatolin. Wis apik ngene iku. Wis sampean enggak koiril mau bi alaihim walau. Jadi yang ngono kudu tak juwite. Aja kasar-kasar nemen nek maca Quran. Jadi pelajari gak sok tajwid gak apa-apa tapi rada pantes cetek ngono nggih. Apa pegeduk gradulan cek jale pahala kok. Cuma pahala mek situ. Gradulan kalau. Berikutnya adalah loman. Loman iku apa ngekeian. Iki lho sampean kei kula degane jo. Iki loman jenenge. Suara gak banter dikei mik. Lho loman pisan. Kuwi nek semerapa? Iku loman. Ada nopo mana? Iki mah ngono semongko tak pangan. Nek gak dilong lomane masuk iso ana kene semongko. Ibane sampean pun loman tambaten. Ampun. Pun. Loman. Iku nafsu tapi diridan. Nomor loro tawakal. Tawakal iku apa? Berserah diri pada Allah. Tawakal tu Allah. Tengah luwe mangan, warek gak warek apa jare? Allah, itu tawakal. Dibeli motor mau minggir. Celakaan atau enggak terserah, pokoknya wis minggir, ngono, Pak. Dirai ngeluh, ya tuh obat. Waras gak waras tak serano Allah, aja serano nang obat. Serano nang Allah, ya iku jenenge tawakal tu ala Allah. Sampeyan lak pun ngerti ngoten sih. Ya cuma kali praktek, engko jangan-jangan iso ngomong prakteke kurang. Iki kalau benakno iki apa? Prakteke sing penting. Wis sampean yo ngono sembayang terus sing disembah, prakteke sing bener. Iku mah lho kula wara aja sampai kurang teko separo eling nang Allah iku. Meneh ditimbang sampean iku timbangane teko kono meneh. Teko kono meneh. Kusuke piro? Kak khusus epiro ditimbang pasti ku. Eliane ku nunut to. Malah sampean mbok menapa ngentengno perjalanane tauhid. Iku sampean dosa sampean dibusa ambek Allah. Terus apike dijarno. Apik dijarno, sampean gawe peluang ya apa Islam iki berkembang, tauhid iku berkembang. Sampai nurut surat Muhammad nomor loro, elek sampai dibusa ambek Allah, api diterus no ditumpuk-tumpuk. Ya aku akhirnya yo, timbangannya akeh sing api. Surat Muhammad ayat 2. Anak surat Muhammad ayat 1, sopo sing begal ketauhidan, mongko wongiku ke api ane dihapus, elek dijarno numpuk. Nah, surat Muhammad ayat 1. Aja sampai gaya kesulitannya perjalanan tauhid ya. Aja sampai gaya kesulitan. Sampai kesulitan sampai ku. Dunia tambah dipersulit sampai Allah. Fa inna lahu ma'isatan dongka. Orep gun dunia digawi iwu sampai Allah. Naik apane wasoddu an sabilillah. Makanya tawakal kudu berserah diri pada Allah. Aja ngomong tawakal tok. Kudu rusin ditawakali. Harus tahu kepada yang dipasrai. Ada sampai ngomong tawakal tu Allah ngomong tolan. Kudu iso praktek. Kula ngomong apa-apa praktek wisen. Waktu umroh dulu Allah ngone sekitar Ka'bah yo praktek. Sampe niki ono jamaah ke apa jenenge iki pergi umroh engko njaluk dongane bersama-sama nggih, terutama jamaah kene kan ono sing wis marifat ya. Kok jam terakhir maksudnya nggih. Kok iki lho ana tulisane. Umroh. Sampeyan nek umroh sampeyan umroh gak usah kandha kula. Aku cek gak melok maksudnya. Eh? Gak usah umroh kandha kula, kula gak cek gak pesen apa-apa. Aku pesen kok cekelno doro sitok ngene kono sandinge. Nggo sampeyan ya kesulitan iki ya. Wis gak wis.
Misalnya Bu Caryati jangan umroh ben misalnya kau usah kondo pulo. Oke gak tak titip doro, kalau tak kon amek doro situ kalau begitu. Itu doro pote maksudnya. Ada pahit lah. Berikutnya adalah ibadah. Ibadah itu tidak pasti sholat, Pak. Kalau sholat pasti ibadah. Kalau ibadah belum tentu sholat. Kita nolong anak yang di perjalanan dengan cara apa terserah. Itu bukan sholat, tapi ibadah. Oke, bukan sholat tapi ibadah. Kalau ibadah, kalau sholat pasti ibadah. Kalau ibadah belum tentu sholat. Kira-kira luas mana Bu? Ibadah dengan sholat. Hah? Ya luas sholat. Nah, sholat pasti ibadah. Nah ibadah belum tentu sholat. Ya. Sama nutunnya kok kekurangannya apa? Kita tambal sulam lah. Jadi ngaji ke nambahi pengertian. Tapi baca ilmunya untuk sekawan, ya. Cari atau rekod, hakikat marifat. Maksudku lagu terutama sembahyang kok. Bon ibadah. Terus syukur. Syukur itu maknanya matur. Matur nuwun. Tadi semen sembahyang, matur nuwun ya Allah, kula nyembah datang panjenengan. Panjenengan kata maringi kula. Lemah sampun kula manfaatakan siap bendinten nedo kula saking panjenengan meripat kula ketip mboten adik leren panjenengan sing ngetipaken ambaan kula nggih ngoten panjenengan sing gerakaken makane sembahyang kudu matur nuwun. Matur nuwun iku bahasa Arab e syukur. Aja kaya arek cilik sembahyang jaluk ganjaran iku padha ambek arek TK gak gelem lakon ini gak diburui kan ngalang-ngalai arek TK. Wis gak usah ngono. Ganjaran niku gak ono. Sing ono iku sing ganjar. Ganjaran niku Adam. Sing wujud iku sing ganjar. Mosok lali sifat nomor 1. Kondone gak ana sing wujud kan? Ganjaran gak wujud, swarga gak wujud, ares gak wujud. Nabi Muhammad gak wujud. Sing wujud mek sito. Sopo emang? Nggih syariat lan. Tapi kate. Jadi makanya pangeran lorong ya ana pangeran sing asli, ana pangeran palsu. Nek pangeran palsu iku Allah, asma Allah. Nek pangeran sing asli sing duwe asma Allah. Sampeyan kula ngajakno tauhid, jeneng duwe pangeran sing asli. Mergo nek gak ngaji tauhid ya duwe pangeran tapi palsu. Kamu gak tahu diceritani ngono, apa mana para ulama wala gak tahu ngomong ngono. Ngawai dewe yo gak ro. Ya apa le ngomong ngero, kudu ro dhisik baru ngomong kok. Ya kemen gak ro. Ya kula ibarate ngoten nggih nglangi. Kula wis iso mlangi terus murui sampean. Oh ngene durung karwane gak kerem kok yo niku. Padahal iso nglangi iku, Mang. Nggih tentara kita iku wis pol-polan oleh ngelatih. Mosok sikil dibondo, tangan dibondo kon nglangi. Sampeyan yo kelem men. Nggih. Iku wis pokoke kehebatane menungsa gak oleh dipandang teko menungsa wis teko Allah kabeh lah. Intine ngoten. Pancen ngoten syukur, matur nuwun, terimat ngoten khosiyah. Khosiyah niku napa? Khosiyah iku kuat. Kuat. Tapi mboten kuat awak. Batin. Khosiyah niku kuat tapi duduk urusan fisik, tapi urusan rohani. Cobaan gede. Ya rohanine kuat. Ya latihan boleh sampean. Lah latihane cek kuat kudu kong kali kong sak keluarga. Saling nyimbangi, saling mendukung. Insyaallah enten. Jadi sampean sing ngeco niku nggih sak keluarga iku nek iso padha anu padha nganute maksud e iki. Rundingan pasal 28-nya dilaksanakan supaya enak di dalam rumah. Terakhir yen iku rimba.
Rijo iku lenggono. Wis. Rijo babat cari jakno lho renggok lenggono. Mboten ate gruntel. Ternyata nafsu mutmainnah sebanyak pinten? 6 kan? Loman, tawakal, ibadah, syukur, khosiyah, ridho. Kabeh niku diridani Allah pun. Apik kabeh. Tapi loman gak berarti loman duit tok lho nggih. Wong gak ro pangeran sampean jak. Ayo tak ngaji, menene enak ya terusno. Nek gak enak gak usah ngaji gak apa-apa. Ayo tak jak. Tak terno. Oh iku ya loman. Nggih iku ya loman gak berarti duit tok kan? Boten. Sembarang loman ya apa isane wong dadi lenggono teko sampean. Ya iku jenenge loman. Nomor 5 nafsu radhiyah balane ana 7. Rupane mulya. Mulya iku napa? Terhormat. Sapa wong sing mulya? Kata Al-Qur'an inna akromakum indallahi atqakum. Orang yang mulia di antara kita itu orang yang lebih takwanya kepada Allah. Takwa niku napa sih, Pak? Takwa iku melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangan Allah. Larangan Allah ku gak oleh syirik. Lah, tiang-tiang ngelakoni ibadah tapi syirik. Padahal Allah ngongkon ibadah, oh, tapi waktu ibadah ojo syirik. Lah wong-wong ibadah digandengi syirik. Iku salah e. Ya padha ambek eteh sampean kei pospit. Ya iku salah e. Ya, Gusti Allah kan ngelarang syirik, wa budullah, nyembah nang Allah, wala tusyriku, ojo syirik, dadak wong nyembah tok gak dik tauhid. Nah, iku salah. Jadi wong sembahyang gak dik ngaji tauhid, salah kabeh pada sembahyang iku kunci. Ana sampe ngono lawang gak ono kuncine, kok jero omah gak sukses kabeh sampean. Tapi nek ono kuncine, iso sukses kabeh. Pokoknya amal sampean diterima nek kapane sembahyang diterima. Ane amal sampean gak ketemu gara-gara sembayange gak ketrimo. Lah sembayang ketrimo ku mek situ. Al ma'rifatul ma'bud, wong sembayang weruh sing disembah. Dadi sapa sing sembayang weruh sing disembah, iku ketrimo. Padha ambek kula ngombe roh sing tak ombe, tak trimo sih. Nah ya ngene iku. Lah sampean ngaji kepethuk kula, kan sampean oleh keterangan teko kula. Ngomong kula gak teko ya keterangan ta mboten? Nah berarti kudu roh kula kan? Nah, makanya saya keterima kudoro sing. Ya kudoro sing terima. Lah saya kula sampean oleh keterangan teko kula. Kula kan kudu teko kula. Lah otomatis sampean aku kudoro kula. Nah, iku ngono ki mbayang kepengin diterima oleh Allah. Ya otomatis sampean kudoro Allah lho. Masuk akal kabeh lho, Pak. Tapi senajan masuk akal kaya ngono, nek wong ku pancene atine kadung ditutup ambek Allah gara-gara dia tidak menerima, ya gak iso. Apa mana kata Allah wa la qulubihim wa la sam'ihim wa la absarihim. Isa wa tu wa lahum adzabun alim. Ternyata wong disiksa gara-gara telu, atine gak ketok Allah, kupinge gak krungu dikir nonstop, matane ketok iki tok gak ketok ilange iki. Ya iki sing garai, ketok iki nek tok. Tapi gak ketok ilange iki. Ya iku. Ayo sok ketrimo. Kudu sing trimo nggih. Trimo, sampe tetep apa-apa ya kudu sing trimo. Niki sing paringaken mriku. Niki dae apa ku berkat teko Pak Ali Murtadjo. Lho, dikene terus sing trimo. Teko sapa iki? Ku Pak Murtadjo. Nggih, pun matur nuwun nggih. Lho. Lah sampe kaya berkat nang wong lho kudu terus trimo kan. Buktinya sampean kirim pulsa aku duru nomor reuni apa nih? Eru nomor ya keterima, Pak. Masih pulsa air gane triliunan ya karo nomor ya gak ada keterima. Ibadah yang kuat tuh sampai jongkir wale. Ya yes, gak keterima. Pengumuman bahwa amal kalian seluruh dunia tidak akan diterima oleh Allah. Manakala Anda tidak tahu kepada yang menerima. Oh, weh, dirasa nawang akeh. Itu di Indonesia malah dunia malah. Saya Dina Umar bertekad mengislamkan dunia. Saya bertekad menauhidkan dunia. Saya bantu gak? Gak bantu gak berhasil gue loh.
Ya bukti ini kula muruk tauhid. Ana sing tauruk gak ono masuk berhasil kula. Dadi muruk gak ono. Lah sampean ya ngono wonge sakmono kuwe. Sing muruk gak ono ya padha gak berhasil. Lah sing ana ya napa? Ya ana sing muruk, ana sing diwuruk. Lah iki ya ngono. Ana sing disembah, ana sing nyembah. Lah nek sampean dadi hamba, ya kudu nyembah. Wong hamba iku abdun. Makanya Abdullah kawulane Allah. Sampeyan aja dadi menungso gak oleh pengumuman bahwa manusia merugi, sangat merugi dibanding ambek kayawan. Cek pangkat-pangkate kucing ketimbang menungso sing garo Allah. Nek kucing garo Allah dilebono swarga pantes, kucingnya buroiro dan sekitarnya. Tapi kalau kita tidak tahu kepada Allah, kala-kala ambek kucing. Ya koyo ngono. Wah niku jenenge napa niku? Sing nomor 5 niku. Mulya nggih. Dadi kudu terus sing di kudu terus sing ditakwai nggih. Aja ngomong takwa gondokur mimbar ngono. Tapi gak ono nang sing ditakwai, lah ngomong to lan. Terus ikhlas. Ikhlas iku krana Allah. Jalali kudu terus sing dikronoi. Nggih. Kudu terus sing dikronoi padha ampek khusuk kudu terus sing dikhusuki. Ikhlas berarti karena Allah, kalau riya berarti karena manusia. Kalau aris, napa aris bu? Wala aris itu ya wajah itu wajah napa nggih? Pantomime itu cocok sampai sopan lah. Ya gak nemen mencurengnya, ya gak nemen guyang-guyune, ngoten. Nek guyang-guyu nemen ya sampel. Nggo mencurung nemen ya kalah ambek pedes. Lah sing enak ya napa? Aris, aris iku sembarang kali nyocoke napa? Ambek arek cilik ya ngono. Oh, pinter nek. Oh, ngene iku nyocoke. Padahal arek lho gak iso apa-apa sampeyan jono pinter. Lah enak ngomong ngono ya. Nah, iku aris jenenge. Aris, aris iku ucapane apa wajahe, tindak tanduke cocok ambek wong ngono, Pak. Lengganak no hati ku jeneng hati itu aris konco sampean ku cocok iku lah arek mondok jek cilik-cilik iku lho waro niku napa waro niku berani karena benar waro berani tapi karena benar aja sampe berani tapi salah berani kaya kula ngeten contone bahwa Allah di depan saya berani karena memang benar. Wong nek gak kebenaran, gak ana mengkeret. Gak ana. Pokoke gak kebenaran walau berhadapan dengan siapapun masih mboten kula wong liyane padha gak kula tok. Kaya bapak kula biyen nggih ngoten, wong gak capek ngomongan tapi ana wong sing gak tayo langsung dihadapi kok raine. Ibu sama bapak ngono pisan. Ibu tambah parah. Langsung mlebu nang kantor polisi pisan. Ono masalah apa-apa kok pasar. Ibu. Ibuku berani. Pemberani. Ya kaya kula ngajeni Pak, satune iku wetone padha, Bu. Ambek ibu kula wetone padha piye. Roh. Dina Umar iki kok digandengno sampe jaman saiki ya petone padha nek kula. Dina Umar. Jane jenenge kula ben sak durunge ketekan anu Brebes, kula jenenge kan Umar Al-Khattab, buku niku ana bukune malah. Walane keberanian kula waktu di bawahi oleh Abah Irfan. Umar Al-Khattab. Saya berhubung menghormati orang sana Jawa Tengah. Akhirnya Kusumar jenar. Nggih ana peristiwa IKB gak ngawur iku. Ana peristiwa IKB. Berikut yene ku apa? Iku Riyadho. Riyadho niku apa? Latihan. Wah, mene oleh lomba iki. Lomba pidato. Nah, diapalno. Ambek utawa lomba MC misalnya nggih.
Japalno ambe kok ngarepe kocong ngene kok to pantun. Pantun. Pantun niku napa sih? Kayak wong apa? Apa? Iku lho kaya apa ya? Ya pantun kok dunia arek-arek iki lho. Nggih bahasa diramakan ya, dipadakno ambek situasi dan kondisi kan pantun. Nggih kan walaupun mengkhayal kan cocok maksudnya, Pak. Ya kan. Iku kalau iku mang eselen dawa-dawa lah kan mirip-mirip. Dua salen ana sing gawa. Dadi kok dhewe kok ngono. Kone kok iku. Kok dhewe ae. Wana ri adoma ngopo? Latihan. Biasanya nek latihan anak 17-an latihan apa sih, Bu? Nomor 1 latihan pantun, ngono-ngono iki. Nek jalan-jalan sehat gak usah latihan, jalan sehat ya latihan apa. Oleh tugas pidato latihan. Senam poco-poco. Latihan. Karaoke latihan. Ya kuriado iku jenenge latihan. Gambar ngene latihan. Gambar ya apa jane saya dadi wong. Ini kene. Pinter arek, Pak. Iku latihan iku. Lah latihan iku jenenge apa? Riado. Itu riade. Riado. Baru no bapak merasa cukup. Cukup. Sedino no rokok situ cukup. Cukup. Saking cukup sama tuh geldangnya bapak iki. Rokok itu geldang. Karena merasa cukup. Situ kecukupan tak tuh gele. Tapi kono umat gue ngene. Rukun ya. Rokok situ tuh geldang ini kan kulo kan no rupanya. Bunek kendaraannya itu nono. Yang gue sakar pepean. Papa iku merasa cukup. Terus, so, Johud. Apa Pak Johud? Johud itu punya papa, boleh. Tapi untuk kepentingan akhirat, menomor dua kan kepentingan dunia. Gak berarti wong Johud itu, wes gak arep donya. Apa Johud model kok yang ngono iku? Iku wong gak tau krungu ngaji tau ketiku rupane. Wong Johud gak arep apa-apa maksudnya iku. Akhirat sampean utama no. Donya iku nomor loro ae. Ata kon karep donya. Ata sapa? Ane karep donya kok nek sembahyang aja sarungan nek ngono. Oh nek diwalek ngono ya apa? Ngecut kok ngono. Nek diwalek ngono kok aja mangan nek ngono pisan. Ya apa? Nah, mangan iku kanggo apa, Pak? Wetenge nek warek, nek sujud cek kuat. Ngadeg rokok sujud longgo cek normal. Ya ngono kanggo akhirat, engko wetenge warek dhewe nonton orkes jek pantes. Nonton campur sari ya pantes. Boleh pas bobo, terus sampean pas bobo campur sarine iku main. Lah kan merem mas sampean. Ya, wetenge warek mang kena digawe sembahyang, karene sembahyang digawe bowo, campur sari main boleh nonton campur sari. Nggih, nyawer pisan. Nek ngono ya campur lah wis. Wong ajut mang aja niru wong sing gak ngerti tauhid nggih. Tak ana jauh gak arep sawah, arep pedha montor, maksudnya iku gak miliki ngono. Ya apa? Gurumu sapa murung ngono iku? Jauh iku sembarang kali sampean duwe malah jamaah padahal soge-soge kula nggih girang, tapi Johud nggih penting no urusan akhirat sih. Anak sekolah sampean bayari iku Johud iku. Dipenting agama maksudnya iku nggih ya. Kecuali beda sampean tukono. Ya sampean yang ngono roko yang ngono. Konjet sepeda motor nang masjid, mudune kecantol plat. Ya aneh beda tuku wo. Rp70.000 ya wis oleh kok. Ya sing apik ya 150.000 Bu, Jepang. Sing apik dhewe tapi embo. Sarung yang ngono Pak, sarung sutra. Wis gak usah apik-apik, gak ada sembayang dlereng ae. Ndelok sarunge tok ae. Nah, ibu-ibu yang ngono nek kapan sembayang, rokok sing apik aja digonang masjid, Bu.
sing mburi ku ndelereng ae, Bu. Ndelereng ae dasare durung makrifat. Kok gak kusuk blas. Lah iku kula pesen dene sampean ilangno pesen ya sak karep sampean pesen iku. Ya pesen durung karep oleh pesen. Berikutnya adalah nomor 6 kita baca bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 6 nafsu mardiyah. Bolone ono papat. Nomor 1 tarku masiwallah. Tegese bodho tinggal barang bangsa liyane Allah. Nomor 2 bodho ngapura marang kesalane makhluke Allah. Nomor 3 bodho welas marang makhluke Allah. Nomor 4 bodho buka marang kepetengane makhluke Allah. Dibuka kelawan kepadangane ilmune Allah. Keterangan nomor 7 ku suwe keterangane minggu depan. Keterangane suwe nomor 7 ku. Kula semerap. Mancane tiap tahun pun kula garisi. Bareng nomor 6 tok iki mari, Pak. Ke nomor 7 gak iso. Nafsu nomor 6 jenenge nafsu apa emang? Oh, nafsu iku mardiyah, nafsu sing diridani. Bolone papat rupane tarku masiwallah. Tegese kudu tinggal barang kang saliyane Allah. Tinggal barang ku ngeten. Pripat kula ndelok tulisan kurang jelas. Kacamata kula gawe niki. Tapi kacamatane kudu kula tinggal. Maknane nek mripate kurang jelas ndelok tulisan, gak apa-apa gawe kacamata. Nek kapane wis berhasil jelas, ojo dianggep teko kacamata. Ngono, Pak. Anggepen teko Allah. Ngono. Ngono tinggal apa cek jelas gak kacamata tambah nemen bayan. Ya tetep digawe, tapi ati sampean kudu duwe pengertian, entere gak teko kacamata. Teko ilange kacamata. Mangkane kacamata sampean ilangno. Lah ilangne iku jenenge ditinggal. Masa ngene gak paham, Bu? Mangan ote-ote kepin pedes ngame lombok. Tapi engko nek kerasa pedes, lomboke guaen. Maksude pedes aja dianggap teko lombok. Sampeyan anggap teko gak onoe lombok utawa teko sing ngecet lombok. Lah cete Allah nek ngecet lho tiner apa? Tiner A apa B? Super. Jadi pedes itu kok saya ngecat lombok ya? Eh sampean gak ono saya ngecat lombok ketoro ae. Di gak ono jamaah medalem ngecat lombok wis ta gak ngandel kene ono. Ono lombok kisut-kisut ya dicacat ngono kok. Iya. Oh, apa nek lombok kok cewilik padahal lombok cilik ku bermakna. Soalnya kula biyen mari poso pati rasa iku kudu nyeklus lombok sing paling cuwili. Syaratnya kudu ngono. Nek kepengin atine padang nurut adat. Di padang. Awan wau kula dikei pengertian ambe Allah. Kula gak iso. Tet kei pengertian ambe Allah, kan ngene ngarepe lembaga kan dipasang paping. Kula iku kaya diperintah wong ngene, delok dilu ae. Wong masang paping dilu ae. Tak turuti perintah. Dadak kula enggak ada pengertian. Alhamdulillah ngerti aku rahasiane paping cek padat dan tepat. Gak belajar lagi mek ana dawuh tanpa huruf tanpa suara. Kaya kula diperintah nurut kula. Delok dilu ae rasane. Langsung dep ngerti. Padahal kula duduk tukang batu kula.
Nggih. Nomor 2. Sinten sing tuku motor bekas? Nyeluk kula. Kula pelino kang arep kecewa, Ben. Padahal kula guru ngaji tauhid. Iku mono wae bengkel sakjane. Tapi sapa sing pesen kula tak pelino motor sing apik ndi? Kalender kopi mulai tangga keru kula. Ga usah dibuka. Padahal kula guru ngaji, duduk lahan kula kan. Nah, dikai Allah padang atine. Ele-elean, Pak. Ini saya dibukti no kena. Ayo, meneh, sampean celok. Pak, ini mobilnya cendiki api no buat. Sampean celok gula. Kang ada kecewa, Ben. Ono 7 kriteria. Teko Allah kape. Makanya sampean kelojak, ido ambil Allah. No apa-apa cek dihurui. Tiba-tiba, kalau ngurung aja, ini ono si murui, tak betul. Allah kan, berarti sapa iso ngurung ngaji bodoh-bodoh nih wong. Gelem ngaku nih ngono. Enggak, tapi wene gak nak tahu kita. Wah, kok gak aku ngono? Yo, ya apa ini? Ada bu, cerek iku gak karu-karuan akeh. Teko cangkem, teko kuping, teko mata, teko sikil, teko tangan. Segala penjuru, Ben. Sing hati-hati. Iwa tangan mongso tok, jangan kan tangan sampe ya mongso pisan. Iku mangge, nek wetenge senep ya sampean tuku obat. Obat celoret to apa jenenge? Oh, nurit ya. Nurit ya, ini senep. Iya, tapi ini waras, aja jangkep teko obat. Anggepen teko ilangnya obat. Wis wakai gak ikut tok. Ibu-ibu kepingin iku brai, ya tuku aja jaga no. Aku brai, aja ngomong tok. Ya tuku temenan miniku, anu Kelly, anu sifat kuping, anu apa jenis, dempul. Ngono iku. Ya cecep, ya tapi nek ana perubahane rada apik dedek, aja dianggap teko kosmetika. Sampe nanggap teko Allah. Makanya ngaji tauhid yang menit gak kaken tuku mini ko ben. Satu keli ku akhirat gak ana dodol keli, wis apik-apik kabeh. Rupane elek pesek ireng pisan meni apik. Tapi atine diapikno sik. Sing atine buruk gak ketok Allah diapikno nggih diungkal. Istighna iftikor, istighna iftikor, kamane celandep, istighna iftikor, istighna iftikor. Walulekor, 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 walulekor apa? Tapi yang kalau buru ingun nampun. Jadi jangan kata aman itu. Alhamdulillah, jamaah medalem satu sistem kredit semester. Alhamdulillah, Ben. Lo ngaji, Ben, kok kita tanggal piro, gak nita ini, bro. Bu, tanggal 700 piro, no. Nah, niku aku nomor CC iso tinggal nggih. Nomor loro kudu ngapura marang kesalahane makhluke Allah. Kudu ngapura. Walajeng bapak tak sepura teng ngoso. Banteng enak-enak digeret. Sebab bae kurae. Mbok warai Gus Umar nyuwun ngapunten cukup koceng do ngono ya. Kurae. Meniku ta. Terus jalak sepura candane ngeten tetep sampean kei obat. Tikusi sampean obat, obat tikus jenenge nggih. Ya tetep ana jane di anjane di sana kok niku nggih. Karepe niku ya sampean dene je ilang ae sampean anggap iku mang dijopo Allah. Saget ta. Jambu menawa nek glantong ilang. Mari ilang sampean kudu ditauhid. Oh, alhamdulillah iku mang bener aku ngeterno nang wonge. Bapak wonge joko dhewe. Ono ya. Boy, makanya tauhid iso nglakoni apa enggak? Jangan-jangan bertauhid atas nama tapi iso nglakoni kan? Jamaah medalem ya pinter-pinter kabeh. Wong medalem dilawan. Wong antene dukure gilane. Oh niku aku nomor kali nomor 3 kudu welas marang makhluke Allah. Welas niku napa sih? Welas niku sanuan. Nggih. Nek welas iku sakno urusan syar'i, nek asih iku urusan mahabbah. Nek welas iku urusan jasmane, nek kapane asih urusan rohani. Pangkat pun di welas sampe asih. Iku asih, nek asih pasti welas, nek welas durung karuan asih.
ana wong ngemis sampean kae dhuwit 2000 misale. Iku welas apa sih? Nah, welas kan. Durung karuan sampean cinta kan. Nah, wong ngemis malah. Nah, tapi nek sampean AC ya sampean kae Pak Bon AC, ya pasti kae dhuwit kan. Jadi nek AC pasti welas, nek welas durung karuan AC. Itu AC ku tutup. Oh, nah bener gua. Nomor 2 loro kali selesai. Nomor 3 mang ya. Untuk welas marang makhluke Allah, makhluk gak menungso tok mboten. Gak menungso tok. Ya sembarang lah. Sampeyan lunga kaji utawa umroh. Manuk sing kok kurungan, sampeyan welasi carane aku jange umroh iki lho manuke kok lajen ana kaya gedang ta kaya apa ngambe kaya ngombe lho ngene iku padha ambe aja dijarno. Ana padha aja ngono ya sampean ngkon wong kono ngarit. Pun nah semerapa? Ya iku mang welas urusan syariat tapi. Terus nomor 4 kudu buka marang kepetengane makhluke Allah dibuka marang kepadangane ilmune Allah ya kula iki. Jadi aku lagi menduduki nomor 6. Menurut sampean, ya apa isane atine sing dorong marifat, dene sing marifat juga gak apa-apa lah. Ya marifat, cek pahamane, mari ngono terus kula khatamaken. Iku kula melok nafsu nomor 6. Menurut niki lho, nafsu nomor 6. Nafsu sing diridani ambek Allah. Makane nek iso sampean aja adu ambek kula. Aja ambek kula. Nah, sampean nek gone grup aja ate alasan HP lemot. Wingi kula videoaken wingi ngene cabang 8. Peningali ta mboten? Nah, peningali kula buruk saiki. Aja alasan HP lemot. Sampean mlebu swarga kaliwat grup gak iso ben. Terus Al-Qur'an kok ono ana ngene tauhid, mbok nomor berapa iku? Nggih. Grup iku muwahhidin. Sampe nek gak bertauhid, gak grupe wong tauhid, gak iso mlebu swarga nurut Quran. Angge wahidin, muslimin, mukhlisin, muksinin, mari ngono mbok situ lali, pokoke iku sing gedhe tok. Sampeyan kudu duwe grup salah satu, wahidin grupe wong tauhid. Terus mukminin, oh mukminin iku mang. Mukminin kudu kepethuk Allah. Salah satu gak apa-apa wisan. Terus mukhlisin, sampean kudu ikhlas sama lo popo, tapi aja ngomong tok kudu rosen diikhlasi. Iku grup. Makane syariat kalau gak ana grup JTI, iku secara syariat hakikate cek diundang mbek pangeran dhewe. Ha iso mlebu swarga sampean gak ana grup ya. Makane wong metu teko grup ku khawarit. Orang yang keluar dari tatanan. Akhirnya kalau gua pisan. Khawarit. Iku grup syariat sampean metu gak apa-apa dudu urusane ngono. Yang penting saya marifat yo beres gak apa-apa ya. Tapi kan sama ninggal syariat. Akhirnya final lahu mai satan dong ka urip gondonya nek sampean kaya ngono iso disulit kehidupan sampean dipersulit sampe Allah. Wana suruh yaumal kiamati amah ku akhirat dalam keadaan wuto mergo gondonya gak ketok Allah ku akhirat ditadekno wong gak ketok. Ya jelas Quran gak tahu goro. Makanya kalau pun sanjang di depan, bahwa saya adalah pendamping Tauhid, nomor 2 adalah pendamping Al-Quran. Berarti kalau pendampingnya loro iki. Ngawal Quran, sopo sing ceramah tidak cocok ambek Quran, tak parah nih kan. Saya main delok Facebook lo. Ayo terus lo ngomong Allah gaib tak sawat watu. Delok Facebook lo. Ya. Tak jagane gambar watu ke bepapat bubir itu. Saya main delok, wal khotob. Enggak. Terus sesat yang ngono, kalau kandani sampean, baik sampean diwara wong ngaji tau ke sesat, sampean wara. Surat Al Isra ayat 72 kon termasuk sesat. Mergo kon gak ketok Allah, sampean ngomong ngono, masih ono ulama pinter kula gak wedi. Dibane sesat ketemu nggih. Al Isra ayat 72 duduk sing ngaji tau ke sing sesat, wong duwe pangeran gak ketok pangerane ku sesat. Kata Al-Qur'an Al-Isra ayat 72. Nek nganggur sampean delok engko. Kayak tahu pisan-pisan buka Qur'an. Balik buka dompet ta. Anjane bumbuane apa? Nggih.
Para jamaah, karena saya disiplin, cukup sekian saja. Bapak Ibu minta bantuan Suratul Fatihah kepada kita semuanya, terutama ini banyak yang sudah marifat. Bahwa jamaah kita, Bapak Wagiran ya, melaksanakan walaupun sunnah, adalah melaksanakan umroh katanya. Kita berdoa semoga dia pulang dan perginya itu dalam keadaan selamat dan umroh yang mabrur. Al-Hadiniya, Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hafalan Quran. Tak 30 juz nggih. Ya diwaca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri ghasikin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli syahadatin asbabi sayyidina Rasulullah ismain. Walhamdulillah rabbil alamin. Allahumma arju katsiran rizqan halalan thayyiban wa amalan mutaqabbala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir qalbi kama nawwara qalbu sayyidina Muhammad. Allahumma anfa ilmi kama anfa ilmu sayyidina Muhammad. Allahumma asbir sifati kama sabara sifati sayyidina Muhammad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma akhrijna min zulumatil wahmi wa akhrijna bi nuril fahmi. Wartak alaina bi ma'rifatil ilmi wa khasin akhlaqana bil hilmi wa jahil lana ababan jurna alaina min khaja'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.